Bagaimana mungkin kondisi sosial kita yang begini, apa kiai pede kayak kiai-kiai sing sanak turune napa? Kiai. Paham ya? Akhirnya kita tetap diam-diam punya format sendiri. Nah, makanya bagaimana mungkin ulul amri itu ditafsiri kalau harus seragam di luar konteks militer, tentu salah besar. Malah Imam Nawawi itu memiliki dawuh bahwa ayat ini sebetulnya turun dalam konteks apa? Militer. Gini ku umara'us saroya. Tapi tragisnya pendapat ini tidak populer di Indonesia. Mulai tiap lurah, bupati sampai SBY, tiap kiai yang mimpin ormas itu mengklaim kalau beliau-beliau itu adalah apa? Ulil amri. Dan kita harus taat, harus tunduk. Paham ya? Itu kalau menurut pendapat di sini ya, niku awal yang dipilih ya. Artinya Imam Nawawi menceritakan tiga pendapat, tapi yang diprioritaskan di pertama. Biasanya tradisinya ulama, kalau yang dihikayatkan pertama itu yang diyakini, paham ya? Dia misalnya punya tiga hikayah pendapat, ya kok yang diletakkan di pertama berarti yang paling apa? Diyakini. Itu biasanya tradisinya ulama kultural. Paham ya? Terus pendapat kedua, qala ba'duhum ta'atullah wa rasulihi wajibatun qat'an. Sudah jelas ya, kalau taat Allah Rasul pasti wajib. Sekarang kalaupun ulul amri itu adalah penguasa atau ulama atau guru atau orang tua, itu dalam keputusan Islam yang ijma. Ini perlu dicatat. Dalam keputusan ijma, Islam yang sampai nopo? Ijma. Bukan dalam keputusan Islam yang masih dikhilafkan. Dan tidak banyak masalah Islam yang ijma ini. Perlu dicatat. Tidak banyak masalah Islam yang diijma. Misalnya sholat duhur, paling yang diijma ulama itu hanya bentuknya yang 4 rakaat. Variasi sendakep mbok. Paham nggih? Ndak kok si tangan mbok ning ngisore udel apa ning iga sing jare ilang mergo dicolong Adam keluar iga dikakno sinten? Hawa mindol ila harus ditutupi nak sendak. Sendakep mbok hadis kondi iku yo pirang-pirang. Paham ya? Oh, nah, sholat wong Pakistan ngeten kenceng. Wong Nabi nate dawuh nang salat sendakep yo diseneni. Maksudnya tanganem beno koyo biasane, dadi ngeten. Paham? Wong ana hadis, nak cara riyen guru kula nate cerita. Nak salate wong Turki apike ya jas-jasan dasinan. Kok jare Nabi, kowe nak salat kudu ala ahsani hayatikum, pada baju terbaik kalian. Sarung identik mbek wong nganggur. Paham ya? Berarti kena sholat sarungan, berarti sowan Pangeran dengan pakaian pengangguran. Paham ya? Mergo sarung yo nggo kemulan, nggo nyolong pelem, paham ya? Nggo tabok dadu. Makanya orang Turki itu meyakini sholat yang baik itu pakai baju kehormatan. Iku sing nggo sowan presiden, gubernur. Delok teng Mesir, teng gene Turki, wong sholat mesti dasinan, celananan. Paham ya? Karena Nabi hanya pakai pakai aturan umum ala ahsani napa? Hayatikum. Sehingga pernah ada ulama hadis besar di Al Azhar itu khutbah di dasinan, tidak pakai peci. Ditanya, itu tidak pakaian mainstream yang di Mesir, ulama Mesir. Dia bilang, ini ahsani hayatikum, ini keadaan terbaik saya. Paham ya? Jadi kalau pakai ukuran itu tentu kita sholat pakai sarung identik dengan pakaian istirahat. Kemulan. Menan awong kota yang biasa celananan nganggo sarung bedak ning jeding. Bedak ning kamar napa? Mandi. Tentu itu pelecehan. Nganggo teori ini. Dan itu banyak ulama yang anti, betul banyak. Kalau sampai di Turki, di Pakistan, di daerah-daerah yang meyakini itu pakaian pengangguran, itu kriminal betul. Karena syiarnya begitu, nggih, secara di sisi syiarnya begitu. Tapi kalau di Indonesia, untuk daerah tertentu juga, ada semua Indonesia. Sarung itu identik dengan pakaiannya santri. Ya sudah, kita sarungan ala santri. Tapi coba kalau di Malaysia, kayak Mahathir Muhammad, dia pakai celana, sarungnya disampingkan. Dan itu ala ahsani apa? Hayatikum. Tapi di Indonesia sama tak gitu, ketoprakan tapi. Nah, ini contoh. Lah, yang kayak begini tidak mungkin masuk kategori wajib toat karena variannya tidak ijma gitu loh maksudnya. Saya itu paham ya? Tidak mungkin kita toat sama guru, sama penguasa yang variannya begini. Karena tidak pada level nopo? Ijma. Paham ya? Mulane kula niku tak iling-ilingan, kula anggere takoki santri kula, "Nah, nak salat cepet." Ya sing wajib ku pokoke rukuk iku biqadri subhanallah terus sujud. Pokoke sing ijma-ijma tok, kula niku pokoke standar-standar sing cepet. Kula nggo iling-ilingan sunah Nabi mung sitok. Kula sering klambenan putih niku tok, iling-ilingan sunah Nabi. Mergo kula cobaan gak mungkin. Daripada ora blas, wah, iling-ilingan Nabi seneng pakaian putih, kula seneng putih, ngoten nggo iling-ilingan. Kula paling ra seneng klambi batik, jujur. Kula Nabi paling ra seneng klambi sing corake ruwet. Mergo Nabi nate dihadiahi batik iku menolak karena corake napa keruwetan. Jadi saubun lahu a'lamu cara Indonesia napa? Batik. Nah, karena itu untuk zina. Biasanya kalau dalam tradisi Islam yang untuk zina itu perempuan, apa? Perempuan. Makanya desain kelambi takwa itu tidak ada yang batik karena memang kalau yang kaitan takwa itu identik dengan polos. Niki cerita sunnah loh, guys. Artinya tidak ada yang saya kritik, biasa apa standar. Nah, ini cerita ala ahsani apa? Hadi. Ala ahsani hadi. Ya, tapi yang menjadi masalah, nggih kula nanti diskusi mbek kiai. Tapi masalah ngene lho, Hak. Kelambine wong Indonesia paling dianggap kehormatan ku batik. Makanya banyak kiai-kiai yang sholat Jumatan malah milih nganggo batik. Alasannya Jumatan disunatkan pakai putih, kalau ndak baju terbaik. Lah kadang batik itu menempati kasta terbaik. Tapi sebetulnya itu keruwetan. Masalahnya itu ada variannya itu loh, varian coraknya itu loh, yang lahu a'lam, yang variannya apa? Banyak. Di keruwetan, apa? Keruwetan. Ya, tapi ora apa-apa, tiga ya ora apa-apa. Penting ora uduk. Lah yang kayak begini itu tidak mungkin menemukan format ijma, sehingga tidak mungkin kita wajib toh. Ini catat ya, tidak mungkin kita wajib nopo toh. Sehingga tidak perlu santri Indonesia sing mondok Mekah terus mulai jubahan, ya nggak perlu. Sing mondok India terus nganggo turbus gitu mboten perlu. Sing di kiai kemal kemul jubahan, orang ganteng pesel jubahan, wah sini sini wong. Nah, gurumu ning Mekah jubahan pantes ganteng gagah. Aku wireng pesek keriting jubahan. Mesti pikirane wong pertama ngenyek, ora ngarah darani sunah Nabi. Kan nyebeng, tapi mesti wong ora sida nafsirno sunnah, tapi nafsirno sing ora. Paham ya? Terus menyangkut varian-varian yang terus begitu. Lah termasuk yang diijmai ulama sing paling sensitif tentu masalah nikah. Itu mulai dulu sampai sekarang kita harus syukur sama pemerintahan Indonesia. Delala kersane Allah diputuskan sepihak. Sebetulnya sepihak, loh. Saya ulang-ulang, sepihak. Format nikah di Indonesia ngikuti mazhab Syafi'i, yaitu harus ada wali atau pengganti wali dan dua nopo saksi. Niku berkah betul bagi Indonesia. Delala mulai dulu, mulai pemerintahan Belanda. Karena zaman Belanda sendiri itu urusan nikah, talak, waris, sama wakaf itu juga sudah diserahkan apa, ulama-ulama apa, Islam itu mulai zaman apa, Belanda sampai sekarang. Karena nikah itu yang ila darojatil ijma itu hanya berapa? Jika ada varian-varian mazhab kayak Dawud Az-Zahiri, di Syiah sendiri ada mut'ah. Terus di Indonesia sendiri ya akeh. Ngomong sing wis ra kuat ngebet terus akhirnya nganggo khilah-khilah napa? Mut'ah. Dasar ngajine Dawud Az-Zahiri wis khilah-khilah dhewe. Termasuk riyen nate ana kiai terkenal gegere ra karuan perkara mut'ah mbek janda populer. Itu memang repot. Tapi apapun repotnya itu tidak boleh divonis zina. Apapun repotnya. Sampai jangan pernah menvonis itu napa? Zina. Ya kalau tidak cocok, tidak cocok. Tapi jangan pernah memvonis itu zina. Karena aturan main dalam vonis, dalam sanksi itu ngendikane Nabi idra'ul hudud bisyubuhat. Fa innal imama la ayyukhti'a fil afwi khairun min ayyukhti'a fil uqubah. Coba cari jalan terbaik yang paling bisa ditahmilkan, bisa dimumungkan. Karena seorang imam salah dalam mengampuni itu masih baik daripada salah dalam membuat hukuman. Salah nyepuro itu cek bener. Wes salah tangkap itu ngeri, paham ya? Nak salah nyepuro ora ngarah masalah. Kula baleni. Jadi kalau masalah-masalah sing ila darojatil ijma, tentu ulama wajib diikuti. Dan menyangkut sholat yang ila darojatil ijma itu bisa dihitung. Paling itu tadi bentuk subuh dua rakaat itu ijma. Kunute wis ora ijma. Kunute pun mboten apa? Ijma. Bismillah mboten ijma. Sampeyan sholat nang masjid Mekah ning haram ora ngarah ana wong maca napa? Bismillah. Jare wong Syafi'i sah ta ora maca bismillah. Terus ketawa KBIH iku pinter. Oleh ngrayu jamaah, iku maca lon-lon. Kok karo mati speaker ana lon-lon. Mereka ngomong Syafi'i sing fanatik kita kok tenan, sah napa boten, Gus? Wong Fatihah kok mboten maca napa? Bismillah. Itu ketua KBF, iku maca tapi apa? Lon. Bukan di speaker rasa lono ayo krungu. Lah, jamaah ya goblok, nggih pun nak ngoten. Dari dulu kalau bismillah itu memang masalah. Nggih, mulai riyen memang napa? Masalah. Yang kalau kayak gitu itu tidak إلى درجة الإجماع. Lalu wonten cerita ulama Wahabi ketemu ulama Sunni. Zamane Sunni nang Indonesia iku NU. Ditakoi. Bismillah iku آية من كل سورة utawa ora? Dari ulama NU ya آية من كل سورة. Ya mesti kitab tau NU. Ditakoki wong Wahabi. Kowe nak nulis قل هو أحد iku mulai angka 1 ayat 1 ku apa? Ya قل هو أحد. Lah iya, nak mulai ayat ya tulis mulai bismillah. Ora ana tulisan Quran bismillah ditulisi ayat sitok. Mesti قل هو أحد 1, الله الصمد 2. Wong dhewe ora termak, engko mbok arani ayat iku piye? Wong dhewe nulis iku mulai napa? Mulai قل هو napa? Ah. Tapi ulama Wahabi ya kalah, kalah sitok ning Fatihah. Khusus Fatihah itu sebetulnya dalam ini ulama Wahabi itu pasti salah. Khusus Fatihah itu memang mulai dulunya dulu, zaman ulama ahli hadis. Khusus khusus Fatihah itu bismillah آية منها. Ya, آية من الفاتحة. Makanya Qur'annya Wahabi sekalipun itu untuk Fatihah bismillah itu sudah punya angka apa? 1. Khusus Fatihah loh ya. Nah, kira tau neliti, menyerah tau paham. Mulai cilik ngapal Quran nganti laris semaan ora paham. Oh, ora bakat seneng ilmu. Khusus bismillah di Fatihah itu sudah ditulis angka 1. Karena dulunya dulu khusus Fatihah memang bismillah itu آية منها. Paham ya? Tapi di selain Fatihah jelas enggak, sampean lihat. Di semua Quran seluruh dunia. Mesti bismillahirrahmanirrahim tanpa ada tulisan ayat. Baru قل أعوذ برب الفلق ada 1. Paham ya? Itu menunjukkan bahwa tidak آية من كل سورة. Makanya sampean kalau punya Quran-Quran Arab Saudi ya, kalau sudah baca ya, ganti surat ya paling mandek sebentar, ya langsung سبح اسم ربك الأعلى, nanti ganti surat ya والليل إذا يغشى, nanti ganti ya langsung والضحى atau apa, pokoknya dia tidak berhenti apa tidak baca apa bismillah. Tapi apike pemerintahan Wahabi ya ora apike. Bae ngono lah, nak nyetak Quran standar dunia tetep ana bismillah itu. Paham? Mbok dirapai Wahabi pokoke walhasil niku dekne tetep nulis napa? Bismillah. Jadi cocok ra cocok pokoknya sing penting ditulis lumayan. Paham ya? Mulane kiai-kiai kena iso do bodoni jamaah. Sepundi kok mboten maca Fatihah imame? Ya maca tapi kira krungu. Nggih pun nang. Wah, payah. Paham ya? Tapi itu baik. Yang kayak begini itu tidak درجة الإجماع dan kita boleh balik loh, boleh napa? Balik. Ya sama seperti konteks terawih. Kulo bolak-balik matur, wong Muhammadiyah roh kabeh nak terawih ning Masjid Haram 20. تسليمة من كل ركعتين. Tetep balik lo 8. Paham ya, balik lo napa? 8. Wong NU ya roh kabeh nek ning Mekah Madinah ora ono kunut. Tetepe balik lo napa? Kunut. Paham ya? Paham ya? Di Muhammadiyah balik lo ning terawih, NU balik lo ning kunut. Itu sah secara ilmiah karena tidak درجة الإجماع. Ya, sah itu secara ilmiah apa? Sah. Apa contoh diterusno urusan poligami, tapi ekstrim. Poligami nggih ngoten. Wong roh kabeh, nak sahabat-sahabat itu garwane ana sing 16, ana sing 10. Tapi wong Syafi'i meyakini maksimal 4. Wong yo roh kabeh, nak Sidina Ali misalnya dibojo nganti 16. Raja-raja Mataram malah 32 apa 6 ngono. Padahal iku wis khalifatullah pranoto napa? Ya wong ya artinya kita ini itu tidak إلى درجة الإجماع. Kamu memvonis zina pasti salah. Jangan mentang-mentang kamu Syafi'i, orang Islam yang menikahi di atas 4, kamu vonis zina. Pasti salah. Vonis kamu pasti salah. Kriminal vonis kamu. Jangan mentang-mentang Syafi'i, kamu memvonis zina siapa yang nikah فوق الأربع. Nggak bisa. Karena itu memang keputusan maksimal 4 itu tidak ijma. Sing ijma paling sak dhuwure siji mesti masalah geger iku ijma iku. Iku mergo nglakoni dhewe-dhewe. Paham? Nah, iku peristiwa kenyataan, nah iku ora urusan ijma ulama. Mulane anggere ana kiai sing ahli sosial kados kula takok, "Gus, hukume poligami piye?" Poligami ora piye-piye. Lah kok ora wani, Gus, ya mari repot. Nah, mesti kemari repot. Halal sing mari napa? Repot. Jadi masalah-masalah yang tidak إلى درجة الإجماع itu tidak usah punya vonis hukum. Jangan katakan orang yang nikah فوق الأربع hukumnya zina. Itu juga menyangkut Jumatan. Jangan katakan kalau sebelum 40 orang terus tidak wajib Jumatan, tetap wajib. Khas mensyaratkan 40 itu khas mazhab nopo? Syafi'i. Tidak bisa. Misalnya di desa-desa terbelakang banyak yang jumlahnya belum 40 dan mereka tetap harus Jumatan. Dalam kitab-kitab Syafi'i sarannya juga gitu. Jika دون الأربعين sebaiknya tetap Jumatan. Meskipun nanti sebaiknya أعادوها ظهرا. Meskipun nanti sebaiknya ya ada apa? Karena bahaya kalau nanti ada Jumatan disyaratkan nunggu orang 40. Nggak ada dalam tradisi wong latihan berjuang langsung di umat kira 40. Iku apa-apaan. Latihan berjuang di umat 40 iku sakit ya. Nabi dadi nabi selawase ana sing di umat mau loro telu. Iku trimo wong sapi di umat minimal bro 40. Ora ngarah, ora ngarah. Paham ya? Ini kula baleni malih. Kalau pendapat ulama itu إلى درجة الإجماع baru wajib ditundui. Padahal masalah yang ijma itu bisa dihitung dengan jari. Misalnya sholat lima, itu paling bentuk rokaatnya yang ijma. Bentuk Fatihahnya ya misalnya Hanafi tidak harus Fatihah. Pokoknya ما تيسر من القرآن. Macam-macam jelas. Nggih, ما تيسر napa? من ال. Kalau Syafi'i bentuknya harus Fatihah. Tidak harus surat. Itu yang tidak ijma'nya. Begitu juga menyangkut iktidal baca apa, rukuk baca apa, sujud baca apa juga tidak pernah ijma. Sementing ada tumakninah بقدر سبحان. Nah, ya ukurannya hanya baca, pakai begitu. Kalau diteruskan juga masalah kiroah, ada Ibnu Kasir, ada Imam Asim, ada Imam Amir, Ibnu Amir dan sebagainya. Sehingga kiroahnya Quran ya macam-macam. Cuma kita ngikuti kiroah atau Asim meriwayatin apa? Hafs yang kita yakini dianggap kiroah apa? Masyhur. Paham ya, terus kalau terusaken niki. Jadi niku sing menyangkut ijma. Lah niki sing radi ekstrim Imam Nawawi ngendikan وأما طاعة الأمراء والسلاطين فالأكثر أنها تكون محرمة. Niki ekstremen. Jadi, kalau taat pada penguasa atau raja itu kebanyakan konteksnya, kebanyakan kasusnya itu malah haram. لأنهم لا يأمرون إلا بالظلم. Paling banter kebijakannya berbau napa? Zalim. Nah, ini kok ekstremen ya. Jadi Senawi Banten itu ekstrim. Dan dalam hal ini saya tidak sependapat dengan Senawi Banten. Karena kalau di kitab-kitab lain itu rata-rata meyakini vonisnya jangan haram, tidak wajib. Tidak wajib dulu. Kalau beda no, ini kalau contoh. Kalau dalam usul fikih dikatakan haram dengan tidak haram itu beda sekali. Sama seperti hukum dialogis. Misalnya Mustafa kere itu parah. Nah, ora sugih iku ya ora nganti kere, tapi ora nganti sugih. Misalnya Ruhin goblok itu parah. Tapi nak darani Ruhin uga ngalim, tapi ora nganti goblok. Nah, di sini Imam Nawawi memvonisnya keekstrimen. طاعة الأمراء itu haram. Niku keekstrimen. Sebetulnya dirumuskan dulu tidak wajib, nggih. Urutannya apa? Tidak wajib. Lah, tidak wajib itu bentuknya bisa haram ketika maksiat. Tapi ya kadang-kadang naik ke wajib. Kalau itu menjadi مصلحة الرعية. Paham ya? Juga bentuknya bisa sunnah. Kalau baleni malih ya. Jadi tentang usul fikih nggih, dasar-dasar ilmu usul fikih wonten aturan main ngeten nggih. Pertama misalnya hukum itu wajib. Ada tidak wajib. Lah, tidak wajib itu bisa sunat, bisa mubah netral, nggih, bisa خلاف الأولى. Jadi jangan divonis haram dulu. Nggih, jangan divonis haram. Dan kita ngikuti tradisi Sunni bahwa taat kepada umarok selagi tidak memerintahkan barang haram itu taatnya wajib. Selagi tidak memerintahkan barang nopo haram. Nggih, jadi misalnya SBY punya kebijakan masyarakat harus apa, bayar pajak misalnya, yang pada kadar yang wajar. Itu ya wajib. Tapi kalau memerintahkan haram maka menjadi apa? Haram. Artinya apa? Hukum taat kepada umara itu tidak ada hukumnya. Yang penting tidak wajib dulu. Nanti melihat kalau konteksnya maslahat menjadi wajib. Kalau tidak maslahat tapi tidak haram, ya nanti ada urutannya. Kalau agak baik, ya mungkin sunat. Baiknya sedikit, ya agak sunat. Kalau setengah makruh, ya khilaful aula, sesuai urutan-urutan di fikih. Karena itu banyak itu ketentuan-ketentuan di fikih. Lah, yang menjadi masalah ini sama dengan tenan. Bagaimana kalau sesuatu itu taruhannya dengan stabilitas? Niki rungokno tenan. Entah itu stabilitas politik, entah stabilitas ekonomi. Kayak kasus Bank Century itu kaitannya jenenge apa? Stabilitas. Niku paling ngeri dalam semua tradisi kekhulafaan dulu. Misalnya Yazid itu jelas-jelas gendut. Yazid bin Muawiyah jelas-jelas gendut. Dia adalah aktor di balik pembunuhan Said Husain di Karbala. Tapi kalau dilawan akan terus berdarah-darah umat Islam. Karena de facto Yazid lah yang dianggap presiden saat itu. Karena dia putra Muawiyah yang memenangkan pertarungan politik dengan Ali bin Abi Thalib. Jika kalau dilawan akan terus berdarah-darah umat Islam. Tapi keputusannya Said Hasan mengakui pemerintahnya Muawiyah, juga pemerintahnya Yazid. Apa mengakui kebatilan? Ya enggak. Hasan hanya ingin bilang bahwa stabilitas umat berdarah-darah harus dihindari. Perang berkepanjangan juga harus dihindari. Sehingga ketika era Said Hasan disebut Amil Ijtima. Itu paling susah. Dan itu mulai dulu sampai sekarang masalah. Begitu juga stabilitas ekonomi. Semua ulama itu ijma kalau riba itu haram. Lah, riba itu apa? Mengambil kadar lebih dari uang pokok. Tapi semua sistem keuangan dunia, meskipun itu di negara Islam, yang jenenge bank rumus dasar itu suku bunga. Lah, makanya kayak sama tak ceritani. Hukumnya bank mulai NU lahir 26 sampai NU wis tuwek saiki 2000 pinten? 2010. Tiap muktamar mesti ana sing takok. Yo tetep dijawab khilaf, senengane muni telu kaule, mulai dhisik yo telu. Suwe tambah papat. Boleh. Biasanya mainstream pertama riba mesti haram. Wis suwe nak riba mesti apa? Haram. Nah, nak takok, lah bank itu termasuk riba apa ndak? Orang mesti haram. Pokoknya muni ini riba itu haram. Kalau cerita nih, karena kiai-kiai yang meyakini riba haram itu betul. Kalau riba haram itu betul. Tapi kalau yang meyakini bank itu riba itu tidak mesti benar. Bank loh. Karena begini. Dulu ekstrim-ekstrim kiai tenggene Indonesia, termasuk Kiai Turaichan Kudus, termasuk guru-guru saya ekstrim. Ini kemauan sempat fatwa khusus bank negara itu boleh. Masih bilang gitu. Lihat di keputusan-keputusan ROG itu. Yang masih punya ruang boleh bank apa? Bank negara. Alasannya dalam sistem moneter modern tidak bisa menghindari yang namanya bank. Meskipun rumus bank tentu suku bunga atau melibatkan bunga. Tapi yang boleh itu kadarnya kayak apa? Tentu ad-daruratu muqaddaratun biqadriha. Ada aturan sesuatu yang nggak bisa dihindari. Misalnya kasus deflasi atau mengalami pengurangan nilai tukar. Misalnya begini. Tidak mungkin kan orang yang punya uang tahun 82 juta, yang saat itu adol sapi gede. Orang nabung di bank 2 juta tahun 80. Tentu 2 juta itu jual sapi besar. Regane 2 juta. Kan nggak mungkin 2010 sing sapi disepakati rego 8 juta, tetap dibayar 2 juta. Paham ya? Masa yang kayak itu termasuk riba? Toh tidak keluar dari ra'sul mal. Ra'sul mal dulu 2 juta kan aslinya sapi itu. Bagaimana mungkin kamu katakan itu keluar ra'sul mal? Ra'sul mal sapi regane 2 juta tahun 80. Saiki sapi tahun 2010 mesti regane misalnya 10. Paham ya? Lah, nak 8 juta mbok anggap riba. Lho, ra'sul male apa sapi? Sapi nek saiki ya regane 10 juta. Lha iku sing dadi masalah ulama. Makanya dulu ketika rektor Al Azhar sing jenenge Muhammad Syaltut, kenapa Syaltut itu populer di dunia akademik? Mergo dia tahu kontroversi mengatakan jika riba itu ada juz'un yasirun yang menutup angka penyusutan uang, maka itu belum sampai kategori apa? Riba. Cuma sing jadi masalah di Jawa yang kita alami. Kurs yang diakui syariat kan hanya kurs pakai emas. Sementara kurs wong desa pakai sapi, mergo ora duwe emas. Misalnya begini, ini pengalaman saya nggih. Kulo niku sering nangani konflik tonggo-tonggo masalah ngoten. Misalnya adike mantu, cara kuno rak diutangi kakake. "Mbah Gus, pokoke riyen kula utangi pedet. Pas niku payu 400.000. Tahun 80. Saiki tukarane wis ra rukun tahun 2000 2010, ya ini wis aku. Mbah Gus, pokoke riyen kula utangi sapi pedet." "Lah iya, dhisik mau 400.000, saiki tak setor 400.000," jare sing utang oleh dolim. "400.000 saiki tok pitik telu." Aku lo dadi kiai ini gampang kalau jawab ngeten, ngeten mawon. Nak disaur 400.000 jelas mari geger. Tuh kok ada pedet mawon. Wong riyen utange napa? Pedet. Sampeyan yo goblok. Terus ora nganggo empat, nganggo pedet. Wong piye pedet ya sing tuku pedet. Enggak, engko aku ngukumi wajib nganggo krus pedet wis rupa dhuwit mesti geger. Wah, dhisik kok pedet yo saur napa? Sekarang tetangga saya itu banyak yang haji. Itu gara-gara krusnya sapi. Dulu mbah saya itu namanya Mbah Sidik. Itu haji ku entek sapi 16. Sekarang itu wong-wong darani kaji ku murah. Dulu keluarga saya haji, kula menangi gek cilik, keluarga kula haji mau bayar 7 juta. Menangi malih haji 14 juta. Pas bapak kula haji 2003 niku 23 napa? Juta. Tapi wong desa muni darani haji saiki sepakat murah. Mergo nak ngangkrus nganggo sapi. Mergo dhisik sapi entek sapi 16. Saiki 30 juta lah mau entek sapi papat. Jadi wong desa nak darani kaji saiki luwih murah timbang dhisik. Artinya apa? Rupiah yang melonjak itu tidak ada pengaruhnya dalam kurse wong desa. Mergo dhisik 7 juta entek sapi 6, saiki 30 juta mau entek sapi papat. Bagaimana Anda bisa memvonis riba dalam konteks-konteks seruwet ini ekonomi ini, paham ya? Mesti wong ora paham, nak wong fikih ngukumi riba iku sak perampangan. Ya mau mikir maksudnya ora paham. Paham ya? Kulo ki nate dibantah mbek Kiai. Lah nak ngoten nak jenenge riba. Sama nak diutang aku malah saya kira iso nyaur, mesti riba. Wong diutang, Pak. Wong diutang, saiki iso nyaur mesti kudu riba. Nek ora riba ora iso nyaur. Lah contone piye, Gus? Lah misale sampean diutang aku 10 tik. Saiki golek dhuwit 10 kangelan, mesti mbok saur 100 rupiah riba lho gak mending. Iya toh, misalnya orang dulu punya pecahan 10 rupiah. Diutang 10 rupiah, saiki ruhe nyaure piye? Golek pecahan terkecil saiki 100 rupiah. Nyusuki ra iso lho. Wong pecahane 80 ya ora ono. Apa riba itu misalnya? Paham ya? Kalau riba itu persis nilai intrinsik, nilai nominal uang, tentu masalah. Tentu napa? Berarti uang diutang 10 sen atau 10 rupiah kudu disaur 10. Golekine ning ndi? Paham ya? Nah ora susah barang riba lu nyusuki dhuwit 100 rupiah, golek 10 rupiah, 80 nggih. Piye carane? Mulane dadi ulama gelem mikir, paham? Nah yang kayak begini ini masalahnya itu repot. Kalau sudah menyangkut stabilitas, entah itu politik, entah ekonomi, pasti itu repot. Ini kasus-kasus ini, kasus Bank Senturi, kasus masalah intelijen itu kalau pertimbangannya stabilitas politik ada intelijen, stabilitas ekonomi ada permainan bank, kudu ono LPS, buah ono KKS, gampang ono bulat. Padha untuk stabilitas kiai yo ngono. Antar kiai rapati ngalim kudu dilindungi, ku mono yo kiai. Ya karena semua itu demi stabilitas. Jadi aku ditakoki wong, cara jenengan Ki Mustofa Anis Putih tak jawab ya wong apik. Tapi kok nate ngeten-ngeten, ya wong ya tahu salah, tapi tetep wong apik. Iku demi stabilitas. Kalau mau tidak percaya pada kiai tinggi juga repot agama iki, paham? Paham? Ora mau bangko yang kalau nggak ada mosi percaya ono ras. Padha kalau dukungan masyarakat ke kiai rendah kita ya repot ngurus agama ki napa? Nang takoki kiai sapa iki cara jenengan putih apik ya mending. Tapi kok ngene-ngene Gus ya tetep apik timbang kowe ya bener. Aku lah sering disowani tiang-tiang ngono kiai terkenal apa si A togo-togo desa mbok terkenal apa ngono jenenge fitnah ya macem-macem mbok fitnah mbok tenan apa napa alam. Ono kiai kok kelakuane ngene-ngene terus piye ben apik to. Sing diarani kiai ku apa? Kiai ku wong sing mimpin salat. Angger pancen salat ku pas kiai, lah di luar iku kowe ora ngekno ora apa-apa. Sesuai kiai ini kadang-kadang sowan aku. Walah Gus kula difitnah ngeten. Ku yo goblok. Wong kiai kok di luar urusan Sholat. Yang penting ku anggere sholat ke rukuk makmum rukuk kabeh, pas kowe sujud sujud kabeh, ku jenenge kowe pas ngiyai. Paham nggih? Di luar iku 50-50. Wong aku sing ngalime perasaanku ngono kok, kowe kok repot. Aku ora wis kiai ngalim, perasaanku dadi kiai pedak mulang. Ora mulang wis rapati napa? Iya. Lho, hak kon takoki tangga-tangga. Wong nganti sakniki biasa teng pasar lungguh teng parkiran, nggih lungguh teng isor nggih biasa. Nggih tiang-tiang lungguhne sepeda motor dhuwur, kadang nggih wonten sing ngamuk. Wis ana Gus Bak, nah aku bilang, aku ngiyai pedak mulang. Kenapa ngene iki ora pas sing apa? Cuma tetep wong saleh, menit tak omong ya. Aku tetep wong saleh. Lalu kula ulama paling ra tau tersinggung. Mboten nate kula tersinggung. Sale rukun tak kontan mboten tersinggung. Dia biasa mau. Ya ora nurut itu artinya jadi akal. Jadi pertimbangan. Ya apik jadi akal lah. Kudune seneng di santri jadi duwe akal. Kadang kita ini berlebihan, ngongkon wong liya juga taat di luar konteks urusan agama. Kadang kita nyuruh orang itu kan حظ النفس. Misalnya aku jadi kiai di rumah mewah, tentu kepengen ono pot sing indah, ono bunga sing indah. Ngongkon santri wajib nurut, itu kan aku nafsu. Saat aku kepengen di bunga yang indah, di taman indah, aku kan nafsu. Kenapa instruksinya pakai lembaga kekiainan? Paham ya? Oh, itu kan kriminal, apa? Paham ya? Kecuali misalnya Ruhin ngaji ngantuk, anggap kriminal bener dalam konteks agama kok ngan itu kriminal. Paham ya? Tapi nak Ruhin tak kon noto tamanku dia ngantuk itu sah karena saya sendiri ketika kepengen taman itu ono حظ النفس. Itu harus dibedakan. Lalu kanca tanggaku sing kiai, lah ya kowe kiai sakjane bedak salat ae. Iki kowe pas kiai. Tapi kayak nak rukuk jek danut rukuk gitu sih, apik. Tangga-tangga itu wong salat itu ape prei gara-gara kecewa ape apa? Ya tak omongi masyarakat, ya tak omongi. Nak ben prei yo prei wae. Dari awal salat itu ku sunat. Ora usah maksa salat itu sampai gremeng. Dari awal salat itu apa? Kena ora percaya tak baturi ora salat itu. Ngaku nganti saiki biasa ora salat itu. Kulo biasa lho nganti sakniki ora salat iki, toko-toko biasa. Ya iki biasa mawon dulu. Ya tapi kan jadi keramat nggih wong wis barang. Ya biasa mawon gitu. Artinya bukan apa-apa ya. Mbok ya agama itu tidak usah repot. Nak sunat ben tetep napa? Sunat. Terus kok ada Jawa ora tau salat subuh nek salat. Wong abang-abang ada keragat. Ora tau subuh nek melok apa? Penak. Subuh wajib ora tau pas id napa? Paham ya? Maka dan itu yang dipakai ulama-ulama dulu kayak Khulafaur Rasyidin pakai itu. Kalau perintahnya itu pribadi, mereka dari awal tidak mewajibkan. Sehingga mereka tidak punya masalah yang serius. Kalau baru atas nama agama benar-benar wajib toh. Sekarang tuh kan rancu. Nak ngono repot. Nah, ngono santri kriminal kabeh. Misalnya wong lunga, misalnya kiai lunga kudu mobil sumban, kudu wis resik, kudu. Itu kan bagaimanapun ada حظ النفس. Ya kita ngongkon santri ya ngongkon, ben cung mobile ubah resik. Tapi kita tahu kalau itu pada unsur حظ النفس. Nak rodok ngantuk sithik-sithik mbek anggap yo keben. Paham nggih? Kecuali kita ngongkon sholat, kok ambek anggap kita marahi, yang sowan Pangeran jangan. Harus kita bedakan mana perintah kita yang masih berbau nafsu, yang mana benar-benar orisinil faktor agama. Faktor apa? Agama. Dan itu yang dipraktikkan Rasulullah. إن أوذي يعفو ولا يعاقب وإن خوصم يصمت ولا يجاوب. Nabi kalau disakiti secara pribadi mudah dia memaafkan. Beliau mudah memaafkan. Tapi وإذا ضيع حق الله, kalau حق الله yang sudah diterlantarkan itu beliau baru tersinggung. Nah, sekarang kan sudah campur aduk. حظ النفس juga lembaga-lembaga napa? Tak kandhani kudu nurut. Partai ku partaiku. Ya PKB atau P3. Kulo PDIP, Mbah. Jenengan kiai kok PDIP, Gus? Kulo pene tok perjuangan. Lah, kalau mulai dia kata ini partai apa bagus? Kulo PDIP tapi pene tok. Napa Gus? Ya perjuangan. Jadi wong urip kudu napa? Perjuangan. Nek meleset PDIP Golkar, golongan karya. Ke wong alim kudu sering berkarya. Mohon kula terusaken nggih. Ya niki sing termasuk antike dawuh Senawi Banten. وأيضا أن أعمال الأمراء والسلاطين موقوفة على فتاوى العلماء. Nggih, sing sederenge ayat. Harusnya kebijakan-kebijakan penguasa atau raja itu mauqufatun ala fatawal ulama atau ala fatawit ulama, fatwa fatawi. Raja atau penguasa itu kalau punya keputusan itu harus ikut pada garisnya ulama. Ya, kalau bolak-balik matur. Sekarang yang merupakan garis ulama dalam konteks bernegara itu apa? Ini kalau ngomong sensitif ya. Yang kaitannya ulama dengan negara dalam konteks negara yang kayak Bhinneka Tunggal Ika itu apa? Misalnya? Ini pancen repot. Misalnya begini. Kita punya Ambon, punya Maluku, kita punya NTT. Ketika dipaksakan dulu piagam Jakarta yang memaksakan syariat Islam, tentu mereka akan menantang keluar dari Indonesia, NTT dan apa? Ambon, Irian Jaya misalnya. Yang kayak begitu itu tidak fatwanya ulama, itu sudah masalah bernegara. Lalu kalau nanti tanggal ketiga kiai coro jenengan sebut, Gus. Misalnya Indonesia memaksakan penerapan syariat Islam. Syariat Islam yang mana? Kalau syariat Islam formal, mungkin kita akan mengatakan sebaiknya diterapkan syariat Islam. Tapi termasuk syariat Islam adalah menjaga peluang dakwah. Ini catat. Dan saya siap ketemu Allah dengan pendapat ini. Bukan berarti saya terus pluralisme atau pakai teori-teori modern. Enggak. Saya pakai teori ulama. Saya tidak pakai teori modern. Catat ini. Saya tidak pakai teori modern, pakai teorinya ulama. Termasuk syariat adalah menjaga peluang dakwah. Bayangkan kalau dipaksakan syariat Islam kemudian NTT keluar dari Indonesia, Ambon. Kemungkinan kita dakwah di Ambon malah tidak ada. Juga kemungkinan islamisasi di NTT malah tidak ada karena sudah keluar dari Indonesia. Indonesia. Paham ya? Mulane mulai dulu Wali Songo ambek maling ya apik. Ambek tukang zina ya apik. Ambek tukang dadu ya apik. Itu bukan berarti mereka tidak bisa membedakan hak dan batil. Dengan diapiki masih ada peluang komunikasi. Dan dengan ada peluang komunikasi, ada peluang dakwah, ada peluang pembenahan. Sama. Dengan utuhnya NKRI, NTT bagian dari Indonesia, aja iso kiai rapai kaya Ruhin buak rono NTT. Ben dadi kiai. Ya. Lho, kanca kula ning pondok dhisik ra kanggo, saiki Irian Jaya kiai provinsi lah. Wingi sowan kula ngajak pangdam kula. Ya Allah, Gus, kula munggo ning Sarang, kiai RT ora payu, ning kono kiai provinsi. Lho, niku wingi sowan kula niku sowan numpak pesawat bareng sinten? Pangdam. Sakniki pun gawe yayasan, gawe sekolah tinggi lah. Jadi rektor saya gitu. Wadah buta huruf ora roh. Wong sak urip-uripe ngaji mbek kula, kula roh tenan, bodorane roh tenan. Saya bakasane mbek napa? Pangdam. Mergo ketika ada kerusuhan di sana, mesti tokoh agama diundang, diundang Pangdam. Dan ini termasuk mewakili tokoh Islam. Provinsi, levelnya napa? Artinya logika sehat kita, kalau kita memaksakan syariat Islam formal malah NTT lepas, itu kan berarti tidak ada kesempatan dakwah. Toh dengan tidak lepas, toh kita bukan berarti tidak ingin dakwah, kan tetap ingin apa? Mane bojo ngecewakno lae aja pegat. Nak ra mbok pegat ana kesempatan dandani, nek kena wong ra iso. Tapi tak takdir ra apa. Ya sama. Semua sejarah Wali Songo itu sama orang nakal kan ndak apa-apa. Sampeyan delok biografine Ki Khudori Tegalrejo, dhisik terkenal yo kancanan bajingan. Bajingane tunduk mergo sungkan ramae. Teng Rembang ana jenenge Ki Sahid, wonge ganteng ki toreko. Niku wonten bajingan tobat mergo kula nu sungkan mbek Mbah Sahid. Mboten nate duka mbek kula. Ger ketemu kula nggih senyum. Lha iku sungkan senyume nganti tobat. Artinya apa? Saat kita ekstrim atas nama hak dan batil malah lari. Toh teori itu ya diakui Quran, walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik. Toh teori itu juga tidak jauh-jauh dari aturan Islam. Meskipun kita juga punya teori yang lain, karena ini tidak selamanya berjalan lancar. Kadang gue kancanan nakal ya belok nakal tenan. Kancanan nonde ya katut tenan. Selingkuh tenan. Sebab itu ya ben sing FPI ya keben, ekstrem-ekstrem ya keben. Nyatanya pribumisasi kadang ya katut tenan. Wong Gus kancanan nakal kadang sing nakale ora anut Gus, kadang Guse katut sing nakal. Malah jadi rocker. Dari sisi pertama dakwah dibeli Gus sing melok nyanyi. Ora kok sing grup band melok wiridan malah. Artinya kan metode apapun kan nggak semuanya jalan lancar. Tapi kita atas nama manhaj, metode, kita seluas mungkin punya wacana, nggih. Terus kita punya banyak pilihan. Ini disebut ikhtilaful a'immah tetap nomor rahmah. Makanya yang kamu maksud dengan syariat Islam itu apa? Kalau sering bilang, yaitu, Gus, misalnya ditetapkan undang-undang gini. Setiap syariat Islam, kenapa kita ngemis ke negara, nunggu diundangkan? Kapan kita mandiri sebagai ulama kalau setiap syariat Islam nunggu diundang? Sebelum diundangkan negara, kita sama ulama selalu dakwah ilallah. Misalnya sebelum ada badan narkoba, saurip-uripe kiai ya mesti anti narkoba. Sebelum ada undang-undang misalnya tentang kawin, perkawinan, saurip-uripe kiai nak kawin mesti golek wali. Nak ana tanggane kawin digoleki syahid, digoleki napa? Wali. Kenapa setiap syariat Islam kita ngemis ke negara? Dulu ketika pembubaran Ahmadiyah juga kita ngemis ke negara. Tanpa itu pun kita sebagai ulama tetap anti napa? Ahmadiyah. Lah, nek saiki misalnya tokoh Ahmadiyah kalau yang menarik di bangku kowe, lah saiki kowe lomo ndi mbek kiai kono? Kowe kali-kali nyalahno awake dhewe barang. Ngono nang kalah lomo ngono ae. Bagaimana mungkin kita dakwah nek kiai sunni medhit, kiai non sunni lo? Lho. Ketika wong lari ning aliran jare aliran apa ses? Engko kan nang dihisab Pangeran iku mlayu perkara kowe medhit, ora perkara apa-apa, ora lara. Paham ya? Ini masalah. Makanya kalau baleni malih ya. Syariat Islam itu komplit, termasuk aturan hak dan batil, tapi juga aturan dakwah. Makanya kalau terima kasih ya, sama ulama-ulama sekarang itu, sekarang ada rumus, ada fikhul ahkam. Fikih yang menentukan hukum, ini haram, ini halal, ini mubah, ini khilafil aula. Tapi juga ada fikhud dakwah, di mana dalam sebuah proses diperlukan satu toleransi. Jadi apa fikhud dakwah. Dan itu penting kita kaji. Karena dalam sejarah Makkiyah juga begitu, dalam sejarah apa Makkiyah. Ketika periode Mekah, zina itu tidak pernah halal. Kamu catat, zina itu tidak pernah halal. Maling juga tidak pernah halal. Tapi ada periode 13 tahun di mana Nabi tidak sering ngomong haramnya zina, juga tidak ada hukuman bagi pezina. Artinya apa? Tidak mendesak untuk membicarakan urusan zina, urusan maling. Karena yang mendesak saat itu urusan tauhid. Misalnya kamu dakwah di NTT. Tentu yang penting umat diajak ke logika bahwa tauhid itu lebih benar ketimbang trinitas. Ya hanya begitu saja. Kamu tidak mungkin langsung masuk ke urusan zina, maling, gento, dan sebagainya. At-tadrij fi sunnah, proses dalam sunnah. Itu juga penting. Ini tahapan-tahapan dalam proses dakwah. Lah, fatwa ulama termasuk fatwa yang begini-begini ini. Makanya dalam semua sejarah wali ini catat, mesti ana ulama formal, ana ulama sing ora formal. Dhisik ana ulama sing pro syariat kayak Sunan Kudus. Wah, selawase ra cocok mbek Sunan Kalijaga. Kok Kalijaga pokoke wong Islam wis bener, mulane penggemar wong Yogyo-Yogyo. Termasuk ora usah salat dari salate Mbah Kali. Atine wis salat. Wah, kan Boyolali, Solo tiga, Klaten, Jogja, mbah kono. Sunan Kudus kafir cara dekne. Selawase ra cocok. Ya, tapi bagaimanapun, bagaimana mendakwai orang Islam kawasan Jogja, Klaten, Solo, golongannya Tingkir, kalau tidak model Kalijogo? Nyatane ya tetep saiki Islam pirang-pirang, sing salat ya wis akeh. Paham ya? Itu dulu masalah betul. Sunan Kudus kiai fikih. Bahkan kula untuk cerita nggih dari lisan ke lisan dari para kiai. Sunan Kalijogo selawase tukaran terus mbek Sunan Ainul Yakin. Ke sisi tok ape gawe dakwah nganggo macan tengul. Napa jenenge? Wayang napa? Tengul. Wayang tengul lak bentuke fisik wong, koyo patung. Haram. Keman sawwara suratan udziba, kok kon ngekek nyawa barang jare kiai kuno kan ngene. Akhirnya tukaran. Kalijogo sadar iku metode efektif. Walhasil akhirnya disowano kiai sepuh sepuh zaman iku, Sunan Kudus, Sunan Ampel, terus ditenani, ya saiki sedengan wayang kulit. Mergo wong gepeng ora urip. Ya tetep ana wayang tapi kulit. Artinya iku ya gepeng, artinya kan gak urip. Karena ora urip iku kan ora perlu kon ngekeki iku setengah-tengah. Lah, wong Sunan Kalijaga muni syahadat kan iku lemah. Munine sekaten. Muni kalimat syahadat lho moh, muni kalimat sodo. Saking jawanisasi napa Islam. Bae dene yakin putih ku sunat ya nganggone ireng terus. Kabeh foto Wali Songo putih kecuali Kalijaga. Jare te klambi onto napa? Kusumo. Yang tangga kula, bapak kula wong Tuban, kali Joko wong Tuban. Wong kula nate diburu tiang-tiang gara-gara terkenale bapak kula di warisan klambi onto Kusumo. Saiki warisane kula nu tamune kathah. Golek klambine sinten Sunan? Zaman kula enak, mun tak dol lak ngopi ya. Mosok Gus, barang apik tipe didol nggo ngopi. Wong sing duwe aku terserah kula. Oh, ngenyek wong tenan wong alim jis bakat ono Kusumo. Payah tenan. Mulai dulu Abu Yazid Al-Bustami juga begitu. Mesti ada ulama yang di kampung-kampung. Sama tak ceritanya ya, biar ulama syariat tidak terlalu ekstrim. Zaman Sayyidina Umar jadi khalifah. Khalifah resmi yang ditunjuk para sahabat. Dan saat itu belum banyak konflik. Yes, belum banyak apa. Itu Sayyidina Umar mendapat amanat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Umar, saya punya umat. Dia adalah orang terbaik di zamannya. Ya, saya punya umat, dia adalah orang terbaik di zamannya. Namanya Uwais Al-Qarni. Kalau kamu ketemu dia, salamku untuknya. Dan kamu harus minta doa supaya husnul khotimah. Terus dari Umar, fakih fabi. Kula ngertose sepundi. Dekne udah penyakit baros. Fa'adhabahu wa ila maudi ad-dirham. Walhasil ning gone katifil aisar ada bekas penyakit baros tinggal sak napa? Sak koin nggih, cara sakniki napa? Sak koin. Ini kula cerita. Dia punya ibu sendiri hidup di kampung angon wedhus. Walhasil Umar tiap ana tamu ya diblodori. Paham ya, anggar sing raine mirip-mirip ngono. Nah ora kutil kan maksudnya iku. Ora mau diadir. Mboten iki kula cerita nggih, ben sampean ngerti. Walhasil akhirnya suatu saat itu rombongan Uwais Al-Qarni dari kurun Al-Qarni. Niku sowan Sayyidina Umar. Ketika ketemu sesuai sifat itu, Sayyidina Umar nangis yo donga. Uwais Al-Qarni mboten purun. Walhasil akhirnya yang memerintahkan ini Rasulullah. Uwais Al-Qarni purun nangis terus ditunggu. Lalu sing antik apa? Sayyidina Umar tanya, "Ya Uwais, saya ingin waktu supaya kamu mau ketemu saya." Ndak ya Umar, ini harus pertemuan terakhir. Ini harus pertemuan apa? Terakhir. Walhasil semenjak itu tidak ketemu lagi sama Umar. Artinya apa? Dan itu saya yakin, sama ndak usah anut kula, keduren anut makom kula. Dan resiko sama mesti rawani. Artinya begini. Ketika orang dengan izzatil Islam, ini catat betul. Misalnya wong dadi kiai gede, kados kiai kula misalnya Kiai Memun, kados Hasyim Muzadi, kados Gus Dur, kayak kiai-kiai besar. Jangan-jangan nikmatnya jadi kiai besar oleh umat loh, oleh umat, tidak oleh mereka ya, jangan salah paham. Oleh umat ditafsirkan wajar dong mereka seneng jadi kiai, di mobil mewah, di duit akeh, pengaruhnya gede. Misalnya Habib Lutfi, orang-orang punya pengaruh, Ki Hamid Pasuruan, umat. Artinya apa? Mereka, aku yakin, mereka orang-orang soleh yang bisa nikmati keberhadiran Allah Subhanahu. Tapi umat tetap membaca mereka, bagaimanapun ada fasilitas. Umar sebagai khalifah punya pengaruh, punya uang, punya otoritas. Bagaimana dengan fakta bahwa Islam juga mengajarkan orang hanya nyaman hanya satu, dengan Allah, dengan kebenaran. Tapi dengan percontohan orang-orang kayak Uwais Al-Qarni, maka Islam utuh. Ada penjaga syariat kayak Sayyidina Umar, Habib Lutfi, Kiai Memun, Ki Hamid Pasuruan. Orang-orang jadi sentral, secara teori sosial jadi mercusuar. Tapi ada orang-orang yang menunjukkan bahwa dia bisa bahagia hanya dengan kebenaran. Paham ya? Akhirnya umat kan enak. Lho kados kula nu ngrasakno tenan. Kula nu nganti saiki rong tau jeneng imam masjid. Padahal imam-imam do sungkan lho. Kula nggih mboten nate pidato. Kula anggere iso ya sing pasar mbek anak kula dhewean mboten ngajak pengawal. Saya tunjukkan kepada umat bahwa ajaran Islam yang sebenarnya yang bisa membahagiakan adalah seneng pangeran titik. Dan kewajiban dasar dalam Islam wong kon rumah anak. Soal pengaruh aku, lho saya ngomong ini jujur loh. Saya punya pengaruh kalau ngaji ya ngaji saya banyak. Tapi saya tahu betul yang kewajiban pada saya yang hakiki hanyalah saya pada anak saya. Awaladin soleh. Kau ono hadis bakas santri. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Ora ono tulaban. Ora ono ning Quran hadis bakas santri. Ketok tangan ngono. Paham ya? Artinya apa? Kalau santri-santri punya cita-cita kayak kiainya, nganti dongo, itu kan terbayang kiai yang mulia, kiai yang dapat suanan banyak, kiai sing dicucuki wong akeh. Itu bahaya sekali, engko nak mulai ra dadi ngono mutung. Perempal-perempul. Aku ngalim lah ora ana kiai ora dadi kiai. Loh, untuk jadi kiai itu kan gampang. Orang nikmati sholat, nikmati ibadah, nikmati kebenaran, wis hakikate kiai, paham ya? Malah dia gento, nak nyaratno enak ngenteni mul. Kulo nganti sakniki, bayangno sakniki, umpama sampean saiki kuwabe lho ora seneng kulo. Kulo nikmat, ndak ada masalah. Kulo kok krungu kabar, sakniki sing seneng jenengan bubar kabeh. Sak misqala dzarrah kulo mboten susah. Hakon lho. Hakon wah mboten susah. Karena saya harus melatih diri bahwa kebenaran Islam. Uwais Al-Qarni mau tukang angon wedhus ngrumat ibu. Agar esuk dagangan ning pasar nak bathi dienggo ngrumat ibu. Tapi dengan begini dia walinya setingkat Sayyidina Umar. Karena apa? Itu tadi menjadi percontohan.